Dewe baik kuat iki. Wes, tak telpone wae. Iya ini urung teko iki. Halo. Halo, Pak. Mana? Perlu bantuan iki. Gram rapat di kantor. Hah? Kantor ini. Oh, ya. OTW. Gimana? Kantor dinas. Siap-siap. Gram rapat. Ya, jadi tunggu. Gram berangkat lo ya. Kira lu tak pateni iki. Siap-siap. Apa ada orang mati anyar ya? Bro. Kok saya dibel tadi? Saya pilih dulu ke kantor lah. Lah itu loh. Sukadi sudah teko, Pak. Wah iya kaya lambat era mau tekan nih. Lah iya toh. Hei Di, Rene. Wuh, kalem men, saya sudah teko. Hah? Jalan nyangel. Wah, ini ketoknya pindah rono aja sing rada iup. Neng Di, Mbak. Panas sih, gue nemuin loh. Rada iup, ayo rono iup. Yowes ya. Bah, ini panasnya udah umum ya. Yow, panas men, Mbak. Dan kene kan yo ora ono panas. Weh. Dino iki panas koyo embu iki. Enggak tadi, Mbah. Kenapa tadi ngebel kok kesuruh ke kantor itu lho? Iki ngene di sukan iki ora kuat iki nek tender proyek gedhe ram iki. Wow. Nah, lek dhewean ora kuat tenagane. Nah, sukan iki ya saiki ngerti dhewe lah kahanane. Ora mau bantu ke piye. Jadi iki proyek iki gedhe ram. Nanti aku kudu awakmu sing nganu ya. Siap-siap, Mbah. Ini proyek gede apa toh, Mbah? Kok kayaknya gede sekali itu loh. Wow. Apa ada luka orang mati anyar ini? Wes, cangkem loh. Luka duit ya, Mbah? Wes, ngono. Oh, bocah ran ditotok kromo ngomong iki loh. Proyek iki kae loh di takon resik-resik ning kuburan kae loh. Yang makam, kuburan, bersih jadi di sawang ini pantas ngono loh di jadi yuk, bantone, sungkani aduh, saya bedek tadi ada orang mati anyar loh mbah saya itu sudah gerusa-gerusu, saya sudah ninggalkan isa-isaan saya loh tiba-tiba cuma di sini suruh besek itu enggak ada duitnya pasti saya sudah bedek ya, saya udah mangkat kono, besek-besek aku tak balik di sini, ngedusi ketek ke lo ngelolo ketek yuk mbak yuk jangan makan kono makan aku selak sore ini eh di sini saja nunuk dulu ada yang mau saya ceritakan lah apa nunuk dulu orang lo bakar dia lo peh tapi ya balik ke jenis ketek lo jenis ketek lo yang ganteng ke wongnya wongnya rata wadus ya oh diingin lo di kek ini gue baber sop lo peh apa lo kurang ngerti tau ini wis ngeterne lho aku ini wah alah madha yo sayang iya toh ngasih di apa gincungi ketek itu lah pol masuk tenan ora lho wah kardi lho jen rupane yo mlengus ngono jen ora tau adus lho ngerti kaya tatapane lho lah iya ketek sing rupane koyo ngono lho iki diadusi kok wonge lho koyo ngono yo adus ada banget nemen tenan ya beda ngerti oli tatapane ketek lho rambute lho pol tau sih ada ge ya Allah digincu lho pol macet meleng-meleng ngel langsung rupane lho kena sengenge jan iso meling kita kelang-kelang
nyambung rokok sih lah, sampai enak. Mati. Makasih nemen tenan. Pol nemen tak dipikir niki kok. Ngene iki lho, Beh. Kok ya ora enek wong mati apa piye ngono ya. Aku iki kemasukan iku ndil lho, ora mati. Bako ora ketuku aku. Ya di mau to. Payane wingi iki enek to, wong sebelah kono lor ngono. Kidul masjid lho. Oh mati to iki. Aku dundungi bingung. Ya iki arep ndongakne dosa tapi ora ndongakne wong mati dhewe ora entek duwe. Lah yo gimana? Oh iya aku bingung iki. Aku pasang jilet ae kok ya sik lho. Wes tenan tak poradan apa. Pol masuk iki. Aduh. Becan iki lho. Senjata, senjata paling ampuh sak dunyo iki. Ora enak kuwi dhewe iso madang. Pol tenan iki ra enak iki tenan dimadang. Kowe ngerti cerita wingi ya? Sing piye? Jenenge cah cilik ditangkep polisi wingi ya. Gara-gara yo aslinya berbakti aslinya kayak anak ini dia nyaut ngaplok bapaknya gitu loh tenang iya lalu nyapu kan ini nyamuk tuh ini tapi ini badu ya bapaknya niatnya kan dikaploknya tuh iya aja nih dibacok deh gue pacol yo sigar tuh tuh bakar di koke ini mah dewi gentian dikeduk nih mah jadi perkoro malah nih bubar ya bengok Kalau, tak pesen.